Cuk, lajer cuk. Aja gede-gede. Sing nggone geni kowe lho su. Kok semak piye-piye kon iki. Wes ngono wis. Sik tongkrong iki tekan ditengkas kok. Nyatamu pribat kok sumpah. Ya mati neh. Rajin aja. Aku ora perino ras gitu ta. Tekan ditengkas kok, Cah. Wis ben murup sik. Diamen sik akeh ya. Alas. Jan koyo sunar kelas e. Kowe kok lebal ya, cuk. Metesi tanu banyak iki kok. Oh pecah ya ora enek. Damen buntel Kuwi lho. Buntel. Wah, ning motor nangis ini. Ya loro ora tutuk kuwi. Opo nih? Buntel damen tangi nyunyok ya. Damen buntel. Wah, Ngerti ora to kek kowe? nangis iki san. Ora enek lho. Kudu aden. Cul. Piro cuk nek ketek-ketekan wadah cuk diameni ndi lho jane. Ketek-ketekan iya nih kan. Lho Den, tipis-tipis lho Den. Ha iki lho. Sik to ngenteni kowe yo. Surungane nak, surungane. Woi, salah woi. Nah, ini lek banter. Muka. Enggak cuk sunar. Jancuk iki ora kobong-kobong lho. Uline selak entek iku. Ora lho. Sik to jundang kok leleh yo, gigi kok leleh yo. Tak inget ngisor. Sok iki urung kuat lho kok ngene. Kuat aja. Kopan ratek kobong. Yo wani kipas lak icul dungkere. Kopan cuk ora kobong. Iya iki celepura. Kopan yo celeh. Bar subuhane Mas itu. Bar salat subuh. Yo wis tulung ta. Ireng jliteng kok Mas. Ya yo. Culhan. Wis kobong kabeh. Sip mantap. Kopan ae lho kobong e. Anak ngateni ku. Gini ngono to, Cuk. Ya Kopan lah, ratek kobong cuk. top ya ini. Ah, mau nih yo anu apa nih bintang-bintangnya. Ngeteki motor nangis. Ketok. Ora mungkin. Posisi mungkin iki ta arep maling-maling iki. Ora kuat iki, Cuk. Kuat apa to? Kopan kok kobong kabeh.